Drum kok. Apa? Iki kleru nih. Sing gedean kleru. Hah? Boten kleru, Pak. Pun Apa nih? Larasane kurang. dalem Larasane kurang apa piye? nggih niku laras bengkle ngoten niku. Ya ora apa-apa. Nah ini yang ditunggu-tunggu. Jatah sapa Mas Haris to? Mas Haris. Nah, Mas Haris monggo. Pacitan. Kula niku jane jiwa kula niku jiwa dangdut kok kon bawa niku lho. Oh ya, bar iki nyanyi dangdut. Wes terlena we terlena. Balik Mas Harno. Kok Pacitan. Sing bener nama sing luput. Jiwa dangdut harus. Yen memajang. Laras. Yen memajang mau nganggo janur kuning. Wah, iki cengkok Prambanan. Jadi tengah-tengah Jogja mbek Solo. Prambanan. Cek, Pak Du. Jogja karo Solo kok Prambanan. Pacitan. Ha iki jenenge bawa ora pedhot jadi balik we. muser. Ora ono ora gayeng kok. Kicau mania. Jatah ini kus panas udan. Nadian wadon. Sik panas sik, Bos. Urung panas kok, Bos. Panas. Panas. Lho ae. Lah, yen ora pedhot nek mentok rono ora apa. Lho aku wis pedhot iki dipisahke mek kontrak kok. Aku ora melu rombonganmu, aku melu Majati. Lah wong iki gotong royong kok malah. Lho kerja bakti apa piye kok kerja gotong royong iki? Iki wayangan ora kerja bakti. Sampeyan tobat ya piye. Tobat. Jek. Pun. Pacitan. Balik Pacitan meneh. Lah wong sakmene kae kok ngertine mung Pacitan kabeh. Bagian mau golek Pacitan terus kok. Wah, lha wis repot iki. Ora pedhot. Wah, iki dagelane Bah. gen suwe. Rimbukane ya gen suwe, gen gayeng. Heeh. Lho, iki Mas Haris wis arep anu lho. Sik, Wis arep dangdutan bar iki lho. wis tak tengahi. Apa? Iki lak tekan panas udan to. Heeh. Sing lanjut sing di omah kon munggah Mas Bagi. Hah? Ayo. Ora gelem munggah pokoke bar wayange pedhot. Monggo Mas Bagi. Ya ayo. Pokoke bagian panas udan Mas Bagi kan minggah. Monggo. Monggo Mas Bagi. Ayo rame sisan ayo. Ndi? Nang ndi, Gong? Niko. Monggo. Wah, mandang arek mantu saiki ganteng, ngerti cukur. Guyon gondrong rambutnya jan kaya susah bajing. Oh, nek nang mriki sing duwe omah dunggahke barang niku pareng lho. Parang. Biasa ngoten niku. Nggih, lho niki bagian ngedum kali. Munggah kita kon ngedum. Oh, tapi niki nek ngeten niku wis munggah ngeten iki ngarapi sing duwe omah bareng boleh niki. Boleh. Asal bebas. Boleh kok kon niki to. Boleh. Bebas. Oh, lah kula ora ngerti. Lho kok garapi wong ngidak-ngidak mawon mboten asal. Nang kene sing akon sapa? Biar. Wis. Dudu aku lho, Gong. Aku ora ngerti Wingi jenengan lak kanca-kanca. kebel kula. Jenengan sanjang Mas Bagong to. Heeh. Niki sesuk ki aku arep nyunake anakku. Kowe kok nyunati maksudnya ora kon dagel. Lagi maksudnya jenengan dawuh ngoten kula nggih mriki. Ah, iya. Jenengan nyunati anake jenengan ajeng Iya. layangan. Iya. Aku terus rene. Lah kowe rene. Nggih. Lah aku kok akon kowe ore-orean Bagong ngono. Nah, mungkin mau ngabari. Lah kok ngabari tok lah kok kowe ngono. Orang gawean. Lah kok kowe Oh. arep njaluk bayaran. Salah persepsi jenengan salah tau. Maksudmu piye? Lagi jenengan kan dawuh sesuai profesi to, Pak. Lah iya. Mulane dirungokne. Nek ana piyai ngendika